Kehormatan Sedoyo Kakung Sewalono Putri Sugeng Sonten Sugeng Amriksani Kesenian Kuda Kepang wonten ing dalipun Bapak Kusawin utawi Kusmanto ing mriki. Katur dumateng Bapak Lurah ingkang hormati Bapak Supe seprangatipun lan para sepuh Aji sepuh ini sepuh ingkang atur ing jumbul niki ingkang tansah saking anggen. Kula wonten jumeneng wonten ing ngarsa kula supadoso inggih lubar luaraken nadaripun kalyanipun inggih menika Ibu Ani kalian Bapak Kus Kusawin sekalian. Ibu Ani gadelare Ibu Nani gadelare nemenipun Tamam nggih harus Tamam ingkang kula waos direk Tamam Ginanjar sakit inggih dolanan tali rapia dipun sumet nggih tali rek kan geni nggih lha lajeng geni menika kan rapia nggih blobor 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 terus netes maring sikil nah sikile madal semanten sakit sikile sakit kenang geni tali rapia yang sepunipun jek Ani kalian Bapak Kusawin niku yang sepunipun rada kuatir duwe omong duwe ucapan tembung ingkang lumantar kedaling lati ingkang kedah saged dipun lakoni ingkang kedah dipun lakoni Tamam kowe sikile kenang geni dawa wis ora kudu kon mbok enek ya moga-moga demari-mari kombe suknet mari sikilmu sunati ditanggap rak ebek kaul nanggap ebek yeh buatan kakek ini Pak Kusawin tapi Ibu Ani ini bu duitnya mambra-mambra buatan kabe mau ngerti duit bak bingung iya apa maning terang art nanggir bak sidak yeh ya kepatan nah semeniko segipun lampe aku negara asli lagi kesana yang ngunuh lubar luar wirausipun sejipun sederek Tamam anginipun dipun kauli dining bapake kali iki mbae Kusawin kodak semantan sederek Tamam babat kurang jabang bali saking gua gabane si bingung kados tiang Jawa dipun sangoni aksara Jawa kuwi kedene ana caraka tata semana padha jaya ya monggo bapa niku tumut dumune wonten ing ari-aripun sederek Tamam muri sedaya kamaripun dados tiang ingkang sagada mawinah ama kada marohma segedo dadi tiang sing manut tuntunan kali tiang sepuh nggih niku asine tiang Jawa kali aksarane ya aksara Jawa ingkang disebut ana caraka tata semana padha jaya monggo bapa ana tolong demung isi setan manis setune manu kare kuntul cocokkan sab sekretaris direk Tamam buang maring segara pesisir wetan buang nama ring lapis biayane maring sebel puyungnya tinggal marasek garis selamatnya akeh rezekine amin kota semuanya demung isi kidul paling setune manu kare kuk cocokkan sab sekretaris si Tamam buang maring segara pesisir kidul belum nari ngapas biayanya ini sebel puyungnya tinggal malah sih garis selamatnya akeh rezekine ya matur pun pada jalannya demuning sisi kelen kon metune manukannya budang cucukan sab sekretanya si Tamam belum nari segara pesisir gunung belum nari ngapas biayanya mari sebel puyungnya tinggal malah sih garis selamatnya akeh rezekine monggo bodongo demunung sisi ler pagi betulnya manukannya gagak cucukun sabi ketanya si Tamam buang mani gara si kisir lor dona mani ngasas bidayanya mani sebenarnya tinggal kalasnya garis selamatnya akhir segini saya sampai ini pun dibunuh baru akan jadi yang sepuh monggo saking milah sultani gusti yang membagung dipun paringi warasan keselamatan soho kanugrahan lan kabejan tansah lagi jodoh lir kali sing sambi kolo dipun sarati kupat lubar luar janur kuning dipun isi ini beras kuning kupat lubar luar sewa tembung ini beriko aku ngangkeni lepat janur sopan ngomongku tegas nur cipto nur rosok kuning ngeningakan cipta ning ucapan kuno supaya dipun lampai kangge ngawri ingkang putus sederek Tamam beras sewa tembungmu berwaras ngening kangge ngening-ngening nyetakan gesangipun sederek Tamam wonten ing alam bebrayan lajeng dipun bertekan saking sedulur tuanipun ingkang manggil wonten kibrat papat wetan kidul kulon lor
Ingat yang paling terdis cinta dalam ini badannya pusat dengan taman kalian ibu ani kan bapak tusawin. Coba dosennya selalu kali pun ingin mereka kalau pun ingat putra ingat putu ne. Ingat kau tidak ada sakit esat jadi lagi berujung berjanji tapi pun dibun senapi dibun kami nanggap ini. Ingat saya kau sedih pun apa pun nanti kesaring kamu berluar irawan pun. Terus bau ingat atau ne seni gay. Alai ini kau banyak milih. Abang rumput pertama tua beng, orang bapak, orang ibu, orang adik, orang sesepuh, lu atur selik kalau ni boleh derek bapakku sami nekane bu ane gak pun kali di putro luar luar tinder sami kong he. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eko, saya sih sudah datang. Eko sih kalau berdua nggak pasti nana berdua. Terima kasih. Terima kasih. Ya, terima kasih.